Bang antene wis mlaku kok. Oke. Kene kan dia, Rip. Ojok susu. Thank you.
Polisi pakai helm.
Bareng, Bang. Mbah Nur, sampean niku sing nyekel entuk kene wong ae sampean sing mlaku lapo? Fitra, Fitri. Pak Nur. Di sonyo
marang kandhaning Gusti biduan nyanyi nyanyi gadis ronda di wonten ing aso kalih awas menawa taala ingkang sampun dapat nggih pamulihan dumateng panjenengan sedaya kula sami. Wonten ing rikala dangan menika wonten ing papan ingkang kebak rahmatipun Allah menika.
kan pasti manteni niko Mas Asri. Sing sampun siap niko. Makaten iki Mbak Bendra nggo tenan desa Ibit sampe tetu. Pun kula kan wonten ing sasana. Sebab menawi mungkin bapak iku lho mangke saged nyawiji wonten mriki. Nggih. Budine saking para sedherek sawetara dadi derek nyawiji manungke. Thank you.
bukan juga kalian sesuatu kalian. Pengabdi garisan pencet dan kalian sambut satunya kaitan. Macam apa tiga kaki dua kita tu? Pelanya tempat tu jadi pengabdi sahijin. Ingkang kinayah koko pengantin kali umat serokan kekadaan mas pengantin datang tinggal senat dan sarapi kio umat serokan bicuan yang sasori itu ngomongan itu umat serokan matang sakaman yang akan berindau pada pasantos hangan jenis yang ganti lucu dari ibu judulu sebab disorong kinayah ganti ibu ingkang ada beda kemantan yang mandang buruk menikah ibu ingkang sakun kasus kelas balikun karono hasilin pakarnya ingkang tansah mencemakan kasar besok tak sulit kompotor ibu ingkang memaksa Allah penting bingin ibu ingkang tansahkan tunggu para putih yang akan diurutku Honda kami menunggu Mawasiro Sambiro Jiwa kerana pengantin sekali lebih bersopo mungkin tak berikut. Ia kita itu hanya kekuatan yang dapat diperlawatkan itu. Tapi pengastasi membuat singkatan yang ingin kita sangat jong pengastowo mengromong pun itu. Saat jang lirisnya dalam mayat pengalipun romatun itu, bukti nafsu sungkem pun putra kekali. Anak itu si Brio, tak kami jin ingkisan. Tapi rapat-rapat kami aris otak ingkar nomakan gaya putra kusakwa ingkar kesan jeneng siwa hangra kupat haning sun sepino tongan gaya mungguh kalhuran ikuti nang sumur poya gaya yang ing sun iki mongla lantarani jeneng siro kumitak nama ing jagad pan yang lancar isini iyan senajan koyo ngunuh gaya romolan ujung tak sapari tunggu pemuji marang wisak kloro muka-muka bisa lestari finis tineng judu atu runtut samat sinamat dan kanti gada saroso pesmokan sejak hingga tan mengku bisa nemok ini jisunu sing soleh utawa soleh ger putraku saklor sing tak resmi ger putra sawise moga-moga kue anggone tetapi darman kodrak lelahiran wantol anak yang samudru berayana kuegi tangsa pinayungan ramadik Allah bisa manggut bali suaikan ayuk kutrak jumbuh kaki nayuk bisa ruah kini jisuri sing sholah utuwa sholesa sing bekti marang wong tuaku lantai selamat tunyul tekaning akhirat dir putrak saya mong semono wae anggone romolan ibumu paring pangandikan marang kowe sak loro saiki tak paringake mungguh ana ing taban sadangu sedya dene sabun pardona yen pun pangandikan kali diwut ibu pangandikan pun patang pokoan ibu ibu kira ngesa akan bortot sesarangan baik tetap sugi penyelenggang kesun motret dan bersangin suruh betul dan tidak ada kebanyakan kekmahan habis angin pokok suruh menikah sambung di basis angin pun gulau hantar
Ray motret mantan ang kusang isang nasipin nila kasilip pagkalan ng sakit ng sumakang ng sabi-piso.
kung sabo toyo, sugod na abi basta na kan sabo sumantiyo. Ang ito sa kitchen man dito sa dali ko dali sa dito sa sakit. Kung wala kang iyong mo. Sona ya. Musik. I'm
Singgah lagu rumah tersaking syumedang. Memang pulang turut bersedih.